Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridaillahi ta'ala wa li husuli maqasidina wa li qada'i hajatina wa ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila hadrati jami'il ulama'il amilin wal awliya wa syuhada wa sholihin wal anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa ila hadrati jami'i masyayikhina wa mu'allimina wa murabbiyina khususan Kyai Haji Muhammad Said Bahrudin khairul jaza wa zawjatihi wa sunnahin wa bali nur alam kranji wa ila hadrati bahwali sabu ajibatat bukan wa ila hadrati bahwali Abdul Ghaffar Baisan wa ila hadrati bahwali Purjagana wa jami'i awliyaillah wa ulama'illah alladhina yaqtaruna fi hadhil qaryah wa umuman fi ketumuni wa bakal wa nakhussu khususan saibu ta'lif hadzal kitab tafsir Yasin Syekh Muhammad Nawawi bin Mar'al Bantani Sayyidun lillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islami was sihhati wal afiyah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'talina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Tekane pundi? Hadihi utawi hadihi jahannamul lati kuntum tu'adun islauhal yawma bima kuntum takfurun. Niki napa? Hadihi utawi iki iku jahannamun neraka jahannam. Allati kuntum kang ana sapa sira kabeh ana iku tu'aduna padha dijanjani sapa sira kabeh. Islauha padha mlebu sira kabeh. Islauha padha mlebu sira kabeh ha ing jahannam al yauma ing dalem iki dina. Al-yauma ing dalem iki dina bima kawan barang kuntum kang ana sapa sira kabeh ana iku takfuruna padha kufur sapa sira kabeh. Iki lho neraka jahanam sing biyen sira tak janjeni nek sira padha kafir pak tak lebokke nang neraka jahanam. Lah iki nerakane. Mula islauhal yauma bima kuntum takfurun. Sebab kekufuran ira kabeh saiki padha mlebu nang neraka jahanam. Ai udkhuluha tegas ai udkhulut ayat khulu tegas padha mlebu sira kabeh ila jahannam maring neraka jahanam bisabab kufrikum kawan sebab kufur ira kabeh fid dunya ing dalam dunya. Li annakum krana sak temene sira kabeh iku kafartum padha kufur sapa sira kabeh fi ma ing dalam barang
wa'at wa'abattum lan padha nyembah sapa sira kabeh al asnama ing pira-pira brahala. Dadi sebab sira do nyembah brahala nang donyane do kufur ora dadi wong mukmin. Mula saiki tak kon mlebu nang neraka jahanam. Wal kufaru utawi wong kafir iku yungkiruna padha ingkar, padha gah, padha emoh sapa kufar. Ora ngakoni kula mboten kafir. Al kufra ing kufur wa ta'ata lan ta'at as-syaitana ing setan. Wa ta'ata syaitan lan ta'at setan. Tatbah malah do manut karo setan. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa kufar, wallahi demi Allah, Rabbana duh pangeran kula. Ma kunna ora ana sapa kita, sapa kula iku musyrikin padha musyrik. Mboten Gusti, kula niku mboten musyrik kok. Ora ngaku ora ngakoni kemusyrikane. Musyrikina iku padha musyrik. Dheweke padha musyrik nang donya nalikane Pak dicukurke nang neraka jahanam ora ngakoni. Kula mboten musyrik kok. Fa inda dalika mongko ing dalem nalikane yaquluna ya. Wallahi rabbana ma kunna musyrikin. Gusti Allah lajeng yaqulu dawa sapa Allah, yaqulu mongko dawa sapa Allah taala dawe al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al yauma ing dalem iki dina nakhtimu munci gembok sapa ingsun ala afwahihim ing atase pira-pira tangkeme wong wa tukallimuna lan padha matur lan padha matur ingsun apa aidihim pira-pira tangane kufar. Wa tashhadu lan padha nekseni apa arjuluhum pira-pira sikile kufar. Bima kawan barang kanu kang ana sapa kufar ana iku yaksibuna padha nglakoni kabeh. Dadi Gusti Allah ngendikane ing dalem dina iki cangkeme tak kunci. Ora iso ngomong. Terus tangane ngomong dhewe, nggih kula sing riyen nggo gawe ngelus-ngelus ndas gundule reca ngomong tangane. Watas hadu adulhum sikile nggih ngomong. Kula riyen sing dijak mlaku mriku. Sikile do ngomong. Ini wong kafir sing tukang kae ngelus-ngelus ndas reca kae. Lah nek wong sing maksiat iku ngomong besok misale kula dijak teng linggo lah niki kula sing kan nyetiri tangane lah niki sing montore kula lah niki sing bonceng niki teng mriki niku sing ngomong lah niki bokonge kula dindul-ndul sing ngomong niku bokonge dhewe tangane ngomong bokonge ngomong. Cangkeme ra iso ngomong wis dikunci. Fatakulu mongko padha ngucap apa alyadu tangan. Ya Rabbi duh pangeran kula. Iki tulisane. Oh, ya Rabbi ya Rabbi duh pangeran kula bi kelawan kula masaha ngelus-elus utawa ngusap-ngusap wazaro lan tilik nekani al asnama
Ya Rabbi tu pangeran kula bi kawan kula tangane ngomong masaha ngelus-elus wazara lan nilii al asnama ing pira-pira brahala matakulu lan ngucap apa arijlu sikile bi ngangge kula koma ngadeg sapa wong ilal asnami maring apa maring pira-pira brahala wayaqulu lan ngucap apa ar-ra'su sirah ya Rabbi tu pangeran kula bi kawan kula sajada sujud sapa wong lil asnami maring pira-pira brahala Gusti sirah kula niki sing gawe sujud dhateng brahala Gusti palamma tamat mongko nalikane wis sampurna apa al hujjatu hujjae kaya ngono bela dirine wis ngomonge rampung apa al hujjatu hujjae alaihim ngatasi kufar amara mongko dawuh tata perintah sapa Allah Gusti taala azzabaniyata ing malaikat zabaniyah ku malaikat sing tukang niksa niku wong ditaleni nganggo rantai terus dilarak tekan neraka lha kuwi malaikat sing nglarake malaikat zabaniyah gila anit rohu ing yen ta padha ngunsalna sapa sira kabeh hum ing wong jahati jahannama ing neraka jahanam malaikat Gusti Allah dawuh marang malaikat zabaniyah ke duncalno neraka jahanam kono sak nalika faturiha mongko dibuang atau diunsalake fatoroha mongko buang sapa azabaniyatu malaikat zabaniyah bihim kelawan kafirun atau musyrikun kufar bisuratin kelawan cepet langsung bae ora sah pundi niki ora mangke riyen langsung diangkat dundalke tekan neraka asra alafi asin ing 10.000 wong kang padha maksiat fi jahannama ing dalem neraka jahanam muncal niki sisan wong 10.000 duncalke kaya sampean ngerakuk kacang terus duncalke bruk Patak khudu mongko ngalap apa annaru neraka genin ba'dahum ing setengah kufar ila rubati maring dengkule mebati maring dengkule wong ana sing diobong karo neraka karo geni kuwi tekan dengkul totok sing diobong sak dengkul wa ba'dahum lan ngalap apa geni ba'dahum ing setengah kufar ila awsatihi tumeka saking tumeka maring wetenge wong ana sing genine kuwi ngobonge tekan weteng sebagian ana sing tekan weteng wa ba'dahum lan ngobong apa nar ing kufar ila khulqumihi tumeka maring goroane gulu goroane wong wa ba'dahum lan ngalap apa nar ing kufar yahriku hale kerem sapa wong fiha ing dalem ana sing sisan wis kelep nang genine kaya banyu sampai wonge klelep sumataku numangkane ana apa annaru geni alaihim ing atase kufar apa kal
Al-Qubbati nggih. Kal-Qubbati kaya dene cungkup. Cungkup ngerti sampean? Cungkup ki kaya omah-omahan cilik nang nggon buran kare cungkup. Cungkup ki kaya omah-omahan cilik nang kuburan kaya cungkup. Pamayap ko mongko ora keri apa manfaatun bolongan takhruju kang metu minhu saking mafat apa angfasuhum pira-pira napase manungsa. Kama rumiya kaya oleh diriwayatake anin nabi saking kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam apa yukta birajulin lafal yukta birajulin yukta ditekakake sapa burat birajulin wong lanang min ahli nari saking ahli neraka. Udia kang wis den putusake apa jami umrihi sekabehane umure rajul fil aisi ing dalam urip warahati lan bungah yakni ngersake sapa Nabi annahu ing sak temene wong iku mutana imun wong kang seneng-seneng fit dunya ing dalam donya. Dadi ana wong nang donya niku wis diparingi urip seneng, wis pokoke seneng-seneng tok isi nang donya. Lah kowe yukta birajulin min ahli nar, tapi dadine ahli neraka. Wa kana umruhu fi rahatil aisi, sak umure urip kowe wis uripe nggo gawe seneng-seneng tok, bungah-bungah tok. Wa sururihi lan bungae rajul fayat rohunahu mongkon padha nguntalake sapa zabaniyah hu ing rajul marrotan kelawan ambalan wahidatan kang siji binari ing dalam neraka. Akhire wong lanang mau bareng-bareng diuntalke karo malaikat zabaniyah sak untalke biur. Tumayah rujunahu mangkon li padha metu ngetok sumayah rujunahu mangkon padha ngetokake sapa zabaniyah ing rajul wa yaquluna lan padha ngucap sapa zabaniyah lahu maring rajul hal ra'aita fid dunya hal ra'aita apa ta weruh sapa sira fid dunya ing dalam dunya rahatal aisi ing senenge urip. Ditakoni apa kowe ngerti ngrasake nang donya ke enak urip penak. Fayaqulu mongko nuli matur sapa rajul wallahi demi Allah ma ra'aitu ora ningali sapa ingsun fit dunya ing dalam dunya rahata isin ing enake urip. Kula mbah wallahi kula mboten nate semerep ngrasake teng donya niku enak uripe. Aslan babar pisan. Lah ya wong dheweke iki urip nang alam donya seneng-seneng totok dong nang akhirat disikta ditakoni malaikat apa kowe kelingan biyen nang alam donya ki seneng-seneng. Jawabe wallahi maro itu fitunya rahata aisin. Kula niku mboten nate ngrasakake nang donya niku seneng. Aslan babar blas. Krana apa? Nasiya lali sapa rajul kulladalika ing sekabehane mengkono-mengkono rohah aisin. Biduhuliha kelawan manjinge rajul marrotan biduhuliha kelawan manjinge nar marrotan wahidatan kelawan ambal sepisan mlebok kejugur kenang kok pesan wae wis kelawan kabeh mbiyen dunyane enake kaya apa sraken. Padahal dheweke nang alam dunyane seneng. Pak lam mongko warwasira ayuhal akhu he eling-eling sedulur al azizu kang mulya indakaro lan menutur
Inna dzikran nari ngaten. Inna dzikran nari sak temene nutur neraka iku sadidun berat. Sing arane critake neraka ke berat. Fa kaifa mongko hale kaya apa haluman utai tingkai wong ro'a kang ningali sapa man. Apa meneh wong sing weruh neraka kaya apa? Gek krungu critane wis berat. Kok nang neraka ditalke kok kae dobong kaya kae. Kang malaikat diajar. Faru'yatuha mongko utawi ningali nar iku sadidatun banget berate. Mongko sampai mlebu neraka weruh neraka wis siksaan sing berat. Fa kaifa haluman mongko fa kaifa mongko kepriye haluman utawi tingkai wong yadkhuluha kang mancing sapa man ing nar khalidan khali langgeng fiha ing dalem nar abadan ing dalem selawase. Lah terus nek wong sing dipasti nanggon Al-Qur'an kan innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin fi nari jahannama khalidina fiha. Sak temene wong-wong kafir, mbok kafir musyrik, mbok kafir kitabi bakal mlebu nang neraka ing dalem selawase khalidina fiha. Terus kaya ngopo wis bayangne. Kayak krungu-krungu seksane ditalkis pisan wis kaya apa ya. Walau nazarat mongko lamun ningali sapa azzabaniyatu malaikat zabaniyah ila ahli dunya maring ahli dunya marrotan kelawan ambal pisan lahalaku mongko yektine padha mati sapa ahli dunya min haibatihim saking haibah-hibah ya wibawane medenane nengane tindak nek lamun malaikat zabaniyah ki kok ningali nang penduduk donya sepisan wae ya marotan tok wae penduduk donya kalah halaku saking wedine saking hebahe saking rebawane iki do mati. Walau habat lan lamun niup apa rihun angin min riyahi jahannam saking pira-pira angine neraka jahanam. Kene angine neraka jahanam ki niup semilir li ahli dunya melaku angine ki nanggon penduduk dunya. Lahalaku mongko yektine padha mati sapa ahli dunya minnatni rihiha saking basenge ambunin nar. Dadi angine neraka jahanam ku ambune biasa ora enak. Ngungkulin tute sampean. Tute sampean mambu ra? Mambu ayu kok tetep tute mambu. Nggih. Yen kene ana ta. Kaya aja ayu. Ayu kok tute mambu. Walau wudiat lan lamun didelehake apa aghla aluha pira-pira rantene nar neraka ala roksi jabalin ing atase pucuke gunung min jibalid dunya saking pira-pira gununge donya ladzaba mongko yektine ajur to lumeng mongko yektine ladzaba mongko yektine lumeng apa jibal mislal milhi hale madane uyah fil ma'i ing dalam banyu. Nek upama kaya rantene sing nggo gawe nyeret wong nang neraka kuwi kok dedekeke nang pucuke gunung. Gununge iki ejer lumeng. Kaya lumenge ajure nek uyah dicemplungke nang banyu ajur. Saking panase. Walau kotorot lan lamun tumetes milat dunya maring dunya apa qatratun sak tetes minaz zakumi saking kayu zakum latakat darat mongko yektine butek apa mai satu ahli dunya penghidupane ahli dunya. Nek upama buah zakum kan sing ka'annahu ru'usus sayatin bentuke kaya ndas setan sing gawe ndulang wong nang neraka sing ngelih niku kok tetes nang donya
Iku dunyane dadi butek kabeh. Didelokke angel kaya ana pegone pepet. Lidzalika krana mengkono-mengkono arahe zakum. Fama mongko utahe apa iku halul ladina tingkai wong-wong kana kang ana apa libasuhum pakaiane alladina wa ta'amuhum lan panganane alladina iku hada iki zakum. Terus rasane kaya ngopo besok wong nang traka sing pakaiane zakum, panganane zakum. Nek ngoleh sambat-sambat aku ngoleh njaluk mangan karo malaikat Malik dijejeli wah zakum. Panas tambah ngoleh tambah panas ususe dembrodol larane ora karu-karuan. Pangdur mongko padha angen-angeno sapa sira. Pangdur mongko angen-angeno sira kaifa hale kaya apa yakunu ana apa haluhum tingkae alladzina sampean angen-angen dhewe kaya ngopo rasane wong dadi penduduk neraka sing didulangi karo kiai apa wah zakum. Ruya wallahu alam bisawab.